Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa ba'dhum utawi sebagian para penumpang akaba iku nung kebe ku maksude ya netepi sapa ba'dhum ala tilkal asdafi ing atase mengkono-mengkono kerang cangkang yang bagus, bebatuan wal ahjari lan bebatuan watu-watu. Fa ajaba mungko gawe gumun hu ing ba'dhum husnuha apa baguse ahjar asdaf. Walam tasmah lan ora berkenan, ora lega nafsuhu apa atiye ba'dhum bi ihmaliha kelawan ngangguraken ahjar. Bagaikan para penumpang yang transit di suatu pulau untuk satu keperluan, kata nakhoda, silahkan tapi turun dari kapal tapi jangan berlama-lama. Kita cuma transit sebentar saja. Kalau buang hajat silahkan mau buang hajat ala kadarnya aja. Ada yang kemudian turun sekedar buang hajat langsung naik kapal lagi. Nah ini dia akhirnya bisa enak naik kapal tuh, posisi masih lega, bebas. Yang kedua, jalan-jalan ke pulau tersebut kenakan, merasa enak, merasa nyaman, tapi mereka langsung sadar jangan sampai ketinggalan. Oh ini udah hampir habis waktunya, ya cepet naik lagi ke kapal sudah pada penuh. Nah ini masih bisa bisa naik ke kapal, tapi kondisi sudah nggak bisa milih-milih lagi. Kelompok yang ketiga, mereka terlalu keasikan, terlalu nyaman di pulau tadi. Akhirnya fastashaba moko mengangkut sepo ba'duhum minha saking pulau, saking jazirah, mengangkut jumlatan ing satu jumlah. Wah, diangkut barang-barang yang berat dibawa ke dalam kapal. Falam yajid maka orang nemu sapa wong ketiga ini, orang ketiga ini orang nemu fisafinati ing dalam kapal illa makanan angin panggonan toyiqan kang ciut wa zadalan nabahi hu ing wong ma opo perkara hamalakang gowo sapa wong hu ing ma bayane minal hijarati bayane watu nambai dayiqan ing ciute sempite wasaralan dadi apa barang-barang fiqalan iku dadi beban alaihi ing atase wong wa wabalan lan dadi musibah fanadama moko getun sapa wong ala akhdihi ing atase ngalap barang-barang mau. Walam yaktir lan ora mampu sapa wong ala romihi ing atase mbuang barang mau, ya karena dia terlalu seneng. Walam yajid lan ora nemu sapa wong makanan ing tempat liwatihi kanggo naruh barang. Fahamala moko ngangkut sapa wong hu ing barang fisafinati ing dalam kapal ala unuqihi ing atase guluwe wong. Wah, repot sendiri. Wa huwa hal utawi wong muta'assifun iku wong kang getun ala akhdihi ing atase ngalap barang mau. Oleh salan ora ana apa kelakuan iku yanfa'u berguna hu ing wong ata'assufu apa getun. Jadi aduh, bawa belanjaan terlalu banyak, hanya membuat repot. Zaman dulu nggak ada bagasinya. Taruh misalkan ada bagasi, itu pun ada batasnya kan, ada batasnya. Semisal ada yang melebihi batas, ya tentunya kan tidak boleh diangkut. Ini kan jadi penyesalan, menjadi penyesalan luar biasa. Oleh salan ora ono opo kelakuan iku yanfa'u berguna hu ing wong atta asufu opo getun. Ini orang ketiga masih berangkat, masih bisa naik kapal meskipun dengan keadaan susah payah.
Wa ba'duhum utawi sebagian penumpang tawallaja iku memasuki sapa wong orang keempat masuk al-hiyadha ing alas hutan forest hutan kecil ya. Kalau jungle hutan lebar. Wanasiyah lan kelalen sapa wong kepapat ini kelalen al markaba ing kendaraan. Wa ba'udalan adoh sapa wong fi mutafar rajihi ing dalam wisatae wong. Wa puntana zahihi lan jalan-jalane wong minhu saking markab. Hatta lam yablugh sehingga ora tumekahu ing wong nidaul malahi apa pengumumane nakhoda peluit kapal sudah dibunyikan mau berangkat, dia nggak kedengaran saking asyiknya menikmati pemandangan. Ra'isus safinati rupane kepalai kapal. Kenapa sampai nggak dengar? Listiholihi karena sibuke wong bi akli tilka thimari kelawan mangan mengkono-mengkono buah-buahan. Wastimami tilkal anwari lan menghirup mengkono-mengkono bunga-bunga. Wa tafarruji lan rekreasi wisata baina tilkal asjari ing dalam antara mengkono piro-piro wiwitan. Seneng-seneng. Wa ma'adzalika lan ing dalam sertane mengkono seneng-seneng utawi wong mau khaifun iku merasa terancam. Tidak benar-benar bahagia. Tidak benar-benar bahagia. Dia lupa kendaraan, dia lupa kapal, lupa keberangkatan, asyik di hutan. Padahal tidak benar-benar enak juga di hutan itu. Dia merasa terancam juga. Ala nafsihi ing atase awak dheweke wong merasa wedi minasibai saking hewan-hewan buas. Fitil kal jazirati wa khairu khalin ya. Wa khairu khalin lan ora lepas minas sakototi saking piro-piro kepleset. Kemungkinan jatuh di jurang itu kan. Wan nakabati lan piro-piro musibah. Wala man fakka lan ora ana lepas iku maujud. An syaukin saking eri duri-duri. Ya tasyabbathu kang mencabik-cabik. Bukan yang sibu ini tapi ya tasyabbathu. Yang benar ya tasyabbathu. Kang mencabik-cabik opo duri bithiyabihi ing piro-piro kelambihe wong. Wa hisnin lan saking cabang, saking ranting-ranting dahan pohon ya jerahu kang bisa melukai opo hisnun. Ranting-ranting tajam yang lancip mengancam badanahu ing badane wong. Wa syaukatin lan saking eri tadkhulu kang manjing opo syaukah saking tunggak tuh kan. Apa istilah bahasa Indonesia tunggak itu apa? Rumpun duri, rumpun ini pring bambu, rumpun bambu. Tadkhulu kang manjing apa syauka fi rijlihi ing dalam sikile wong. Wa sautin lan suara hailin kang menyeramkan yafza'u kang kaget sepo wong minhu saking sautin hail. Wa ausajin lan saking duri onak duri kayak itu ya, duri kayak duri. Yakhriqu kang membedah apa ausaj thiyabahu ing baju-bajue wong. Wa yahtiku lan membuka apa ausaj auratahu ing aurate wong. Wa yamna'u lan nyegah apa ausajhu ing wong
anil insirafi saking lunga limawa ridihi maring piro-piro nggon atau maring piro-piro dalane wong. Falamma balagha nuli ing dalam sumangsane takuhu ing wong nidau ahli safinati apa pengumuman penumpang kapal insarafa moko lunga sapa wong musaqqalan hale terbebani bima kelawan perkara ma'ahu kang ing dalam sertane wong. Walam yajid lan ora nemu sapa wong fil markabi ing dalam kapal maudian ing panggonan. Fabaqiya moko bertahan sapa wong ala syati ing atase pinggir laut, ing atase tepian laut pantai hatta mata sehingga mati sapa wong juan kelawan atau karena ngelih. Ada yang sampai ketinggalan kapal. Wa ba'duhum utawi sebagian penumpang lam yabluh iku ora takohu ing ba'duhum anidau opo pengumuman. Wasarat lan berangkat as-safinatu opo kapal. Ada orang sampai ketinggalan kereta, ketinggalan kapal, tersesat di pulau terpencil. Karena kapal transit dia malah rekreasi, malah senang-senang kesana kemari. Padahal dia tidak terlalu senang juga, masih ada banyak resiko-resiko. Nah, inilah gambaran dunia. Dunia ini harus diseberangi. Kita ini cuma transit, di dunia ini cuma transit. Jangan sampai lupa tujuan utama. Jangan sampai lupa tujuan utama. Banyak orang lupa tujuan utama hidup di dunia ini. Jadi mereka berfoya-foya, bersenang-senang. Padahal tidak sampai enak-enak juga sih sebenarnya. Tidak benar-benar nyaman, tidak benar-benar bahagia. Jadi memang nggak ada orang yang betul-betul sukses bahagia di dunia, nggak ada. Pasti ada susahnya juga. Pasti menemukan kesusahan juga. Nggak ada. Meski pangkatnya tinggi, harta banyak, anak buahnya banyak, tetap aja banyak musibah-musibah. Jadi dunia itu bukan tempat cari bahagia. Dunia ini bukan tempat cari bahagia. Orang kok ingin cari kebahagiaan di dunia itu nonsen. Cari kebahagiaan itu nonsen. Banyak susahnya juga. 100% bahagia nggak ada di dunia. Paling bahagia yang sifatnya nisbi saja. Relatif, kebahagiaan di dunia ini relatif. Wasarat lan luma faminhum maka iku setengah saking wong kang ketinggalan, orang yang ketinggalan kapal laut, man utawi wong iftarasat kang memangsa, kang mangan, iftarasat kang mangan hu ing man asibau opo hewan-hewan buas. Wa minhum lan iku setengah saking wong kang kesasar, wong kang tertinggal, man utawi wong taha kang kebingungan sepeman, beli jelas, beli gablek ala wajihi ing atase raine man hatta halaka sampai mati sepeman, ngalor ngidul gak jelas. Wa minhum lan iku setengah saking wong-wong kang ketinggalan, man utawi wong mata kang mati sepeman, mati fil auhali ing dalam piro-piro apa itu namanya tuh wahal tanah yang kang palu bahasa wong Losari, kang apa sih arane bahasa Indonesia itu blebet tuh, apa blebet tuh ya, bukan becek sih, hari becek sih cuma gitu yang blebet dan air berengkal-berenggul jelas wahal. Kesedot pasir hidup. Kesedot pasir hidup. Wa minhum lan iku setengah saking wong kang ketinggalan, man utawi ana wong nahasat kang mematok, nyokot mematok hu ing man al hayatu apa pira-pira ulo. Wa tafarraqu lan terpisah-pisah sapa wong kang ketinggalan kal jaifi kaya
batang al-muntinnati kang pacit. Ini gambaran manusia hidup di dunia bagaikan penumpang kapal yang transit di suatu pulau terpencil untuk satu keperluan. Fa amaman anapun utawi wong wasola kang teko sapa man ilal markabi maring kapal bifiqalima kelawan beban barang akhoda kang ngalap sapa man hu ing man minal hijarati saking watu al muzabar jati kang berupa inten faqad istarakat istarakat maka teman-teman memperbudak opo hijarah, memperbudak hu ing man ya gawe beban dewek, gawe bikin beban sendiri. Wa syaholalan tungkul sibuk hu ing man al huznu opo getun bihifdiha kelawan merawat hijarah. Wal khaufu lan rasa wedi min fautiha saking ilange hijarah. Wa qad duyiqat atau wa qad dayyaqat lan teman-teman gawe sempit opo hijarah, gawe sempit alaihi ing atase wong maka nahu ing panggonane wong tidak bebas falam yalbath moko ora bertahan opo andabulat opo yen toh layu tilkal azharu opo mengkono-mengkono kembang tiwas dheweke mencari bunga-bunga yang aneh di pulau terpencil tadi. Kemudian dia rela berdesak-desakan di kapal, kemudian rela dia tidak kebagian tempat yang enak. Udah gitu tempat nggak dapat, bunganya layu juga. Wah kamadat lan luntur alwanul ahjari opo warna-warna mengkono watu. Fadhahara moko jelas nitanu raihatiha opo bacine mambue azhar. Fasara moko dadi sapa wong sing gawe beban-beban mau ma'akaunihi ing dalam serta anae wong mudayyakan iku dipersempit alaihi sapa wong ma'ziyatan iku wong kang disakiti lahu sapa wong binitaniha kelawan bacine iki azhar wa wahsyatiha lan resahe gawe susahe iki barang-barang azhar. Falam yajid moko ora nemu sapa wong hilatan ing upaya illa an alqa angin yen toh kudu buang sapa wong ha ing azhar dibuang fil bahri ing dalam laut harapan karena lunga kabur minha saking azhar. Wa qad athara tapi teman-teman ngelabeti mempengaruhi fihi ing dalam wong ma opo makanan akala kang wis mangan sapa wong minha saking azhar. Falam diantahi moko ora teko sapa wong ilal watani maring tanah air illa ba'dama zahara angin ing dalam suwise yen toh katon alaihi ing atase wong al asqamu opo pira-pira penyakit fitil karawaihi kelawan mengkono-mengkono mampu. Fabalagha maka teko sampai tujuan sapa wong sing membawa beban-beban tadi teko sakiman hale wong kang sakit mudan nifan kang gawe kurus ning awak grogoti awak kang grogoti awak mudbaran kang dipungkuri waman utawi sapa wonge iku raja alamun balik sapa man qariban ing dalam zaman kang parek ma fatahu illa sa'atul mahalli ma fata maka ora ilang hu ing man opo illa sa'atul mahali opo angin tempat kang lega
Jadi gambaran orang yang kedua itu kan, dia transit di pulau terpencil tadi, jalan-jalan. Setelah jalan-jalan, ingat ada batas waktunya, cuma 1 jam saja boleh transit. Maka sudah 45 menit, ayo cepat naik kapal. Udah nyampe di kapal, tempat udah pada penuh. Dia nggak bawa apa-apa, tapi ada pengaruhnya. Begitupun manusia menikmati dunia. Ketika manusia menikmati dunia ini, beban-bebannya kuat tidak ini? Kuat tidak? Take off-nya ibarat pesawat take off tuh, mau take off tuh kan. Kalau terlalu banyak beban ya ini gimana? Ibaratnya pesawat gebak-gebok terlalu banyak beban, terlalu banyak muatan. Kita ini banyak muatannya di dalam tubuh kita, dalam nafsu kita ini banyak muatannya. Masih senang ini, masih senang itu, masih senang macam-macam. Jadi kalau secara logika, secara garis besar ilmu tasawuf, kayaknya matinya golongan kita ini nggak mungkin gampang. Kayaknya nggak mungkin gampang. Masih banyak beban-beban yang kita yang ada di pikiran kita tuh. Jadi mati itu kira-kira jangan bawa beban, jangan bawa muatan-muatan, jangan bawa muatan-muatan. Ada orang mau mati pikirannya masih bawa muatan, ada rumah, ada mobil, ada istri cantik, ada wah ini banyak sekali muatannya nih. Jadi mau take off tuh, wah. Masa iya rumah dibawa-bawa, itu kan ya bikin beban. Aduh, saya kok seumur hidup rumah saya masih ngontrak. Saya tuh pengen kayak orang-orang tuh ya, kira-kira punya rumah sendiri, kayak temen-temen punya mobil yang bagus-bagus. Beban itu kan, beban. Mati kok sampai bawa beban. Mati itu udah, mati ya mati aja, nggak usah mikir-mikirin. Udah tua gini buat apa sih? Udah nggak usah. Jadi semakin tua, lepas satu persatu beban yang ada di pikiran kita ini. Lepas beban satu persatu. Jangan kita kemudian punya ambisi seperti bosnya KFC itu, nggak usah. Itu hanya menambah beban pikiran saja. Kalau misalkan sekarang terkabul, kita sudah sakit keras, terkabul dapat rumah gedong, apa enaknya? Itu sudah sakit-sakitan. Ini gambaran orang yang naik kapal membawa beban-beban itu hanya merugikan dia sendiri, merepotkan diri sendiri. Orang yang pulang tidak membawa beban, tapi dia keasikan di pulau tadi, itu aja ada pengaruhnya. Tempatnya tuh kurang nyaman, masih membawa kondisi ketidaknyamanan. Jangankan kita bawa beban pikiran, taruh kita mati dalam keadaan tidak bawa beban pikiran, tapi tadinya kita pernah bersenang-senang, di alam dunia ini, itu aja masih ada pengaruh ketika akan mati. Itu aja akan menimbulkan pengaruh. Setidaknya sempit. Kalau sempit itu kan nggak nyaman. Nah, berarti kematiannya kurang nyaman gitu. Kalau kita mati, ya kurang nyaman. Fata'adza moko terganggu sepuman bidikil makani kelawan siute panggonan, mudatan ing dalam satu zaman. Walakin lama wasola, tetapi ing dalam sumangsane wis teko sepo wong ilal watani maring tanah air, istaraha moko merasa lega sepo wong. Masya Allah, ya enak. Ya tidak nyaman ketika pas matinya aja,
setelah di alam kubur sudah enak kembali. Istaraha. Waman utawi sapa wonge raja'a iku bisa balik sapa man awalan ing dalam kawitan, wajada moko nemu sapa man al makana ing tempat al ausa'a kang paling jembar, wa wasalalan teko sapa man nyampe ilal watoni maring tanah air saliman hale sehat wal afiat. Fahadha moko utawi iki mithalu asnafi ahli dunya, iku perumpamaan gambaran jenis-jenis ahli dunia, fistighalihim ing dalam kesibukan ahli dunia, sibuk bihududihim kelawan piro-piro kepentingan ahli dunia al ajilati kang bersifat duniawi, wanisyanihim lan lupa diriye, lupa daratane ahli dunia, mauridahum ing tempat asale ahli dunia, wa masdarahum lan ya tempat asale ahli dunia, wa ghaflatihim lan ing dalem kelalene ahli dunia an akibati amrihim saking akibat urusane ahli dunia. Wallahu a'lam bishawab. Dengan iki